istimewa, hebat sekali. Judule niki kangen suarane ya, Mas? Mboten. Ngenah kangen suarane rame niki koyo ngono. Lah nggih maksude yo lagune kan akeh ning judule kan yo kangen suara. Kangen suarane Pak Eko, kula kangen kalih panjenengan. Kalih Kak. Sadurunge terus nih lagune jenengan sing apik sing keri apa iki? Ojokmu lho. Ojokmu iki apa niki sae niki? Jenengan niku. Kok ndak sing kuwi ae to, Mas? Ngeten lho, Pak. Ini kan nuwun sewu mboten kula niku disik kersa mboten, Pak. Pripun? Kersa ini sami melampahi. Oh. Dadane coba. Lho. Ah, coba. Lah bolo-bolo campur sari harus sisa no. Saket asine, Pak. Nek ning kula niku nu, pundutane Pak Sop. Sop sapi. I Pak Sop sapa? Supi. Pak Supi apa sapi? Supi. Sapa to jenis sop asparagus. Supi. Supi. Heeh. Jadi pue nak disupi'i. Disupi'i. Jenenge supi'i. Keluarga pi'i. Asik asik. Nah dane coba. Niki lah niki damel tutur Pak Lara lagu kula niki. Oh pripun? Kangen suarane niku. Lagu kula piyambalan niki nggih lagu kula ning kula khusus damel tutur-tutur. Nggih. Ngoten Pak. Tutur-tuture pripun? Nah dane coba. Istimewa ya. Oke. Okay. Niki kan damel anuturi manten-manten lawas niku lho Pak. Oh nggih. Jane kula niku, Pak. Pak Eko. Iya, Mas. Lah nggih. Niki dungus, Pak. Njajal. Seto. Iya, seto wingi cak omong-omong anuke. Iya, desane dungus. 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 Bapak Supi'i. Iya. Mbak Lurah. Kuwi apal aku. Kuwi duwe dulur 6. Iya. 6. Gak duwe. Ngosor kok gawe. Mboten kula damel, mboten kula damel. Jane ngerti aku iki keliru menjadikanmu sebagai kendaanku. Sumpah mati aku cinta padamu. Oh, enak no. Enak lagune sapa? Bapak Supi'i. Lah, Pak. Oh. Ngono kuwi. Nadane rak rudut kurang dhuwur, Mas. Setengah. Niki lak ngajenge sae, Pak. Niki jane tutur-tutur. Ora mikir omongane tangga keduren. Mudun. Ya ampun ana jajan. Mudun. Ya, zaman kuwi. Zaman iki jeneng nggih gadah. Lagu to kan, Pak. Aku mau dipunduti Mbah Carik kok. Nggih, napa? Pak Carik Yadi. Pak Carik anu, sapa? Pak Carik Yadi. Lah iya Pak Yadi. Mas Yadi. Mas Yadi sik nom Pak Carik. Ngersakno, ngersakne laguku imbang ana katresnan. Alah ampun. Sae niku ora men sing pariwisata niku lho Pak. Oh iya. Nggih. Iya. Niki dungus Pak. Nggih dungus. Supi'i. Supi. Supi'i. Kanca Pak niki Pak. Wah karo aku yo nggunahne. Nggih. Sinten Pak Supi'i? Mboten Supi'i, Supi. I. Oh nggih. Enek kemane dhuwur. Niku duwe dolar 6 lho, Pak. Eh ora duwe. Iya. Ora mikir omongane tangga. Pokok seneng tetep tak bablasno. Gandengan tangan wedi konangan. Gawe hubungan sing delik-delikan. Sok wong iki ngono kuwi, Pak. Ora mikir omongane tangga, ora mikir omongane kanca, sebab kuwi hubungane delik-delikan. Napa male sekarang zaman medsos. Terus nek kan hubungane mong lewat WhatsApp. Gitu? Iya. Chattingan nganti entek paketan. Oh iya. Bila sehari tiada bertemu, betapa berat hancur hatiku. Jane ngerti aku iki keliru menjadikanmu sebagai kendaanku. Sumpah mati aku cinta padamu. Ojo
rungokno Pak Eko. Kelakuan kudu sing apik, aja nganti gendaan. Kowe nyawang aku kuwi nyampur masamu. Rabi kuwi cukup sepisan wae. Kanggo selawase. Bojomu piro? Loro. Aku tahu rabi ping loro. Pihak ketiga itu menjadikan keluarga bubrah, Pak Eko. Bubrah, Pak Eko. Sebab napa kula sakit ngomong ngoten niku? Kula pun ngelampahi. Loh, lho nggih. Sebab napa kok kula sakit ndamel lagu niki? Kula pun ngelampahi. Oh iya iya iya. Jenengan sampun, Pak. Ayo, ayo dilampahi sareng-sareng, monggo. Monggo. Satu. Iki ndungus, Pak. Wilayah kula mriki niku. Percaya aku. Eh, tak omongi. Percaya. Nggih, niki wilayah Kediri niki wilayah kula. Ndungus kecamatan Kepung. Alah. Kunjang, kunjang arek iki. Loh, karo wapor, karo to cangkemmu. Wong iki lho kemeruh ya ngono iki. Wong iki kemeruh. Acara bersih desa sedekah bumi. Ngono lho. Awake dhewe tetep terima kasih karo bumi iki penting. Penting Pak Eko. Enggak ada bumi kita tidak bisa berdiri. Heh, rungokno to. Iya sik to iki enek umek rokok lho. Enek permintaan lagu iki lho. Engko sik iki lho omong tak omong ya. Iki lho Pak. Awet iki lho, tet omongno tet. Wis tuwek to angel omongane. Sedekah bumi to Pak Eko. Sedekah bumi. Kadang kula nikali jenengan niku lali. Terima kasih kali bumi mboten nate nggih to. Bahwasanya bumi kalau ndak ada bumi kita tidak bisa berdiri. Tidak ada angin kita tidak bisa bergerak. Bergerak. Tidak ada air kita tidak bisa bersih dan suci. Tidak ada api kita tidak bisa padang dan cerah. Gitu. Nggih. Perlu. Berarti semuanya perlu disyukuri. Karena kita unsur dari empat itu, Pak Eko. Terus ke depannya terus apa EDP lah caranya bersyukur karo keempat-empatnya itu. Lo jangkrik. Kaget aku. Contohnya kados dalu punika, Pak Eko. Nggih. Contohnya kados Mbah Lurah Supi'i. Supi'i. Ngeten iki contoh kecil nan contoh besar saged. Sebab napa? Niki jenenge nguri-nguri utawa ngurip-ngurip. Nomor 1 menika nguri-nguri. Jenenge bersih desa ora enek desa Dungus lak nambah-mbah biyen jenenge desa Dungus. Ngene apa nggih. Pancen bener kowe, Cil. Kaget aku. Bapak Lurah Supi'i dapat diapresiasikan sebagai pimpinan yang cinta dengan budaya, cinta dengan seni, biar Indonesia tidak dijajah oleh budaya-budaya asing. Wah, ngoten Pak Eko. Ngomong-ngomong, ini bahkan untuk kali pertama, Mas. Lah, enggak. Penta. Wah. Aja banter-banter. Ade jeneng koyo jaranan Kediri lho. Bengak-bengok. Lah nggih. Artinya gini, sebelum-sebelumnya kalau ada apa wujud sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Kalau ada acara bersih desa biasanya tempatnya itu di tempat kepala desa, kepala desa. Kalau malam ini perdana ditempatkan di lapangan. Oh, ngono lho. Nggih, Pak Eko. Suatu contone ngeten iki, Pak Eko. Nggih. Kados Pak Supi'i. Niki suatu contoh yang luar biasa. Niki pinten mawon ngeten iki. Lho, bakul-bakul padha payu. Nggih. Warga padha seneng. Ngeten iki Pak Supi'i pun matur teng kula Mas Percil, lah emang wargaku seneng ngeten iki nanggap wayang ngeten seminggu pisan. Poh. Poh. Ngono ya, Mas. Pak Supi'i napa ampun perjanjian wae. Duwe nyikmu iki. Maksude iki ndelok YouTube. Ngeten, Pak. Nggih, pancen Pak Supi'i Pak Sekdes, Pak Cari iki remen karo YouTube terutama awake dhewe. Nggih, niki lak wonten kula kalih jenengan mesti ningali ya, Pak. Nggih. Ngoten lho, Pak. Pak Eko. Nggih, Mas Percil. Nggih. Ya aturi kok. Makanya, terus arti dari empat unsur itu tadi umpamane arti bumi iki apa, Mas Gundat? Alah. Oh, lek Mas Percil aku ora tak yakin. Le. Sapa ngomong ora yakin? Sapa ngomong ora yakin? Iki lho. Loh, artinya bumi iki tegese apa? Banyu iki apa? Geni iki apa? Angin iki apa? Bumi niku lak tanah, Pak Eko. Terus si wong Jawa niku siti. Lho, kowe nek ngidak bumi sing ati-ati. Lho. Niki lho, sabar-sabare bumi mboten kados menungso. Mbok diidak, mbok diuyui. Nggih. Gitu? Amit mbok diisingi, tetep sabar. Meneng, Pak. Dipaculono, digaruluku. Nggih. Ora mbales apa-apa malah tetep ngekei pangan, Pak. Nggih. Wis iku lah bumi. Kowe apa, Net? Kowe mau bumi. Bumi. Ale, angin le, angin. Angin. Angin, Pak. Nggih. Isis. Wis seroh lah angin ki isis.
Baik kok mesti ngono lah. Tak omongi mesti sampean ora percaya, Pak. Lah bumi iki mang patahe sabar. Sabar. Iya dipaculono digaru di sing ono. Angin. Lah angin apa? Isis. Oksigen. Penting. Jaman COVID-19 rene oksigen wong do modar sak menombane. Paham napa mboten? Paham. Penting banget jaman menghirup oksigen atau oksidisi. Irungmu kaya gua kembar. Iki tak omongi sampean iki. Oksigenisis penting niku, Pak. Damel pembugaran atau penyegaran otak kita. Oh, iya, otak niki butuh oksigen. Angin. Angin panguripan. Nah, apa panguripan di api? Ya? Air utawa banyu, Pak Eko. Banyu. Banyu niki kangge segalane. Gitu. Sami iki mawon panguripan boten enten banyu, awake dhewe boten sakit bersih, boten sakit suci. Sepertiga dari tubuh manusia itu air, Mas. Nggih, lak ngoten to. Heeh. Beda awakmu api. Ayo, api. Bakar jagung, Pak. Lah. Bakul tahu. Api. Bakul tahu nek geni opor ora nek roh wong roh lak bakul tahu. Kuwi penting, Pak. Oh. Dadi api iki tegese apa nih, Pak? Mas, Pak. Tegese api iki apa? Lho teges asbak, Pak. Lak teges ditegesne rokok ya. Mas, Pak. Maksudku geni iki mang lho. Lah iya. Artine geni iki apa? Obong, obong. Pepadang. Pepadange urip iki wong kobong iki. Ning kudu ngertos 4 kiblat lho, Pak Eko. Empat perkara niki penting. Empat perkara iki apa, Mas? Niki rasa syukure dateng Gusti Allah ngene iki. Nek wong melenceng kali niki pun mboten selamat dunia akhirate. Empat kiblat niki mau. Wonten timur. Timur. Wonten utara. Utara. Selatan. Selatan. Barat. Barat. Gitu? Timur. Hati-hatiin marang umur. Umur orang mung selawase. Sesuk mati kula kali jenengan boten ngertos. Cil. Iya. Iya. Oke. Bar timur terus utara. Umur itu cukup hanya untuk sementara. Wah. Yang duwe penemu apik iki an. Dibisiki kundat. Ya. Ya dadi. Ojo omong dibisiki. Ora lah diomong ne. Ora. Aku enggak dibisiki, Pak. Urip aku dhewe. Umur sementara. Umur itu sementara, Pak. Mboten ngeten iki nuwun sewu. Ora enek wong kok wah urip kok selawase. Jenengan purun? Nggih. Urip selawase. Liyane bohong kok sampean urip dhewe. Nggih. Ayo, sak mboten purun. Lah nggih, urip niku sementara. Cepap sing ati-ati lah urip ning donya aja sok rasan-rasan karo tangga. Itu kiblat utara. Selatan, Pak Eko. Selatan. Wong iki kudu akeh-ake selametan lan akeh-ake selawatan. Ben selamat. Iyo lho. Menuju teng barat. Barat. Ison dadek ini barokah lan manfaat tumuju ning akhirat. Tengah sil. Tengah. Oh, potet. Kepada tengah batu, tengah enek melingmu. Pak. Dadal. Nak pengen meteng melumah, Pak. Pak, tengah. Lagi lak pengen meteng melumah. Murep yo iso tapi lak mulah luwe apik. Niki lho, Pak. Ngoten lho, Pak. Kuwi iki cirine wong iki. Tegese cirine wong niku ka anu kathah, benten-benten. Kados ibu-ibu sing teng ajeng menika, niki wau mulai sonten, mulai budal bar magrib mung pengen roh gandenge percil. Iki lho. Iki lho. Iya, iya, iya. Mung pengen roh Pak Eko iki kaya ngopo? Ngoten niku lho, Pak. Pun matur teng kula, wong lanang karo wong wedok sugih sinten? Lho, sugih wong lanang no. Kleru, Pak. Sugih wong wedok. Kok iso? Jane piye to? Wong lanang iki sing nyambut gawe bendina. Lah ya bener. Wong lanang iki buruhe wong wedok. Saman paham? Saman ning kene asli pundi jenengan? Polisi wae lho. Ben, asli pundi jenengan? Arek iki asli pundi? Asli Tulungagung. Tulungagung. Kendal Bulur. Kendal Bulur mriki napa ngeten iki? Dalang. Dalang no. Kerja no mboten? Kerja nyambut gawe. Duit ge sapa? Ya wong wedok. Buruh wong wedok jenengan iku, Pak. Lho. Cil. Lah wis jeneng omah-omah tanggung jawab seorang pria itu mencukupi keluarga. Lah iki. Presiden rumah tangga itu adalah seorang aduh-aduh, saiki ganti aja presiden dadi buruhe wong wedok wis cukup. Lah kowe nyambut gawe ngene iki kok nggih sapa? Ke dhewe. Sik to. Kowe lek awakmu rumah tangga ya kok. Wis pengalaman rumah tangga. Berarti ning ngarepe penghulu nggonmu iki lho. Janji pian. Ya iya. Percil. Dalam. Kowe tak nikahne karo Deni. Ya. Kowe kudu siap nafkahi. Aku meneng ae. Awakmu kudu siap belanja nih. Aku menengae koyo ora krungu kok, Pak. Awakmu kudu siap ngeloni. Siap, aku yo ngono. Wah, yo iki. Iku, Pak, wong lanang sing kados jenengan ngeten iki buruh, Pak. Wong wedok iki tenan sampean mulih ngene iki, mulih kok ngomah kok sampe ra nggawa dhuwit. Lambene modot 3 meter wong wedok tak mong. He. Belum tentu semua itu begitu.
bojoku najan ora tak kei apa-apa ora modot. Ora modot apa? Bojomu merongos. Ora iso bedakne antara. Ngene lho Mas. Dalam wong wedok kuwi ora usah nganggo seorang kas wong lanang karo wong wedok presiden rumah tangga Pak Eko. Ndalek seneng ora mergo saka duit ereng. Sing ngomong sapa? Saka rasa Mas. Yo. Berangkatnya cinta itu dari rasa. Badoken rasa kuwi. Sing pentingi saiki duit Pak, wong wedok-wedok saiki jajal to. Iki ibu-ibu adik-adik waranggono iki umpama suka karo seorang seorang laki-laki. Ya rasane didhisikke. Iya, mbok kon rene wong e tak fotone pengen roh aku. Dilihat dari rasa. Rasa no. Dari rasa. Heeh no. Iku cel. Rasa diengkolmu lak rene awakmu cinta karo wong wedok delok to kapane? Lah alah kuntet, aku iki ora tek seneng karo wong wedok saiki, aku sitok wis cukup sebab wis kapok. Ngono Pak, duwe dhuwit tak akeh. Dhuwit. Wong wedok ndak cocok yo ndak gelem yo. Sing ngomong sapa? Cinta itu ndak boleh ndak bisa dibeli oleh. Aduh, delok tekono cacah iki lho. Tekono-no, ulah diapeli sepeda motor karo mobil pengen ndi? Mesti mobil iki cacah iki. Tenan tak mongi, langsung diapusi karo calanang, calanang gak ngapusi. Mobile krediten utawa silian, gosok. Oke, ngono kuwi. Kuwi penting Pak kula ngomongi jenengan niku kersane masyarakat niku ngertos bocah wedok saiki iki piye wedok ngati-ngati Pak duwe anak wedok kaya urip ning pucuke ri lah kok iso iya no Dad dalam metu sampai wayah mulih bocah saiki ora kaya mbiyen iling-ilingen Pak sampe ndek anak wedok ora loro anak kuwi piyo ri loro kuwi Riro. Riro. Pak Eko dua anak wedok loro. Loro Riro. Wedok piro? Aku telu. Wih, telu we. Ri telu we. Lanang kabeh malah pucuk bom. Lanang. Ngati-ngati dat. Dua anak lanang ngati-ngati masamu. Apa didadekno apa anakmu? Pengen ro. Yen didik anak iki sing tenanan, Cel. Piye? Anakku tak didik tenanan tak sekolahne. Iki lho, Pak. Contoh yang ngapik niku nuwun sewu nggih contoh kados Pak Kunet mbok sekolahne apa cah mendem bendino wis wis sira mendem lho sekolahne ndi eh kowe aja sembrono kacang ndak atos wis tak sekolah Pak Eko niku wis tak sekolahne saiki wis dadi insinyur peternakan piye ta rak iki peternakan le Pak Eko wong kowe lho melok aku kok anakmu dadi insinyur apa nutut lakmu he saiki wis peternakan contohnya nang omah angon bebek saiki. Hah. Sing penting apa peternakan. Mau kalah aku, Pak. Yeah. Aku tenan lah merek kuntet. Anake dadi apa kuwi jenenge? Apa kuwi peternakan? Aku kan sinyor pertanian anakku. Dadi apa? Ah, yo ngandur pari no goblokmu. Iki pancen peternakan terus sing berkembang. Aku ben musuhan terus karo anak iki. Anak kowe apa? Angon bebek. Kandang tak gawe ni ewon, Cil. Alah, aku hektaran. Bisnis rono-rono lho. Bene kapo anakmu? Anakmu moro ning gonku, mari ngono tak obat bebek bongko bebekmu. Menang anakku, Pak. Wong tuwek lak anake menang seneng mesti. Dadi umpune angon ning sawahmu, sawahmu teke racun, racun. Bebekku entek. Wis. Gampang. Ya apa? Nek awakmu anakmu iki biasane nyemprot iki jam piro? Jam 3. Ha. Semprot. Ha. Bengi jam 10 anakku toko ning sawahmu. Ya apa? Semprot gramason rasido panen. Entek berarti. Tapi mau kalah Pak aku, Pak. Entek. Yo wis ben, mbok semprot gramason. Yo. Sawahku. Yo. Sawah anakku. Yo. Tak kon ngedol sawahe. Tak dadekne lurah anakku. Tak dadekne kepala desa. Lurah sapa? Yo lurah Supi. Pokoke anakku tak dadekne lurah, Pak. Dadi lurah sampe kowe koyo ngono, anakku tak dadekne lurah. Anakmu apa nggih kandang nang ndi? Tak bong, ben bongko kowe. Ora ana izin. Bosok telek tok kowe akhire. Dadi lurah kowe. Tak dadene bupati arep apa? Lurah karo bupati. Dhuwur bupati. Nggih to Pak Eko? Anake sampean dadene bupati. Bupati. Oh iya. Lurah macem-macem tak piyer kowe. Minggira kowe. Anu, akhire anakku ora sida dadi lurah. Dadi gubernur anakku. Ben. Pak ngunggahi. Luweh dhuwur. Sapa? Anake sapa kuwi bupatine? Anake kuntet langsung lebone KPK. Pateni ning jero. Tak dadene presiden anakku. Lembaga tertinggi le presiden. Anakku tak dadekne matahari. Pak, hubungane apa presiden karo ben kapok? Presiden karo ya dhuwur. Ben matahari, tak dadekne srengenge. Anakmu metu upacara tak kei srengenge sing banter anakku. Eh, urip ana sing banter le ben meletek ndak si anake kuntet. Ndak sido meletek. He? Ndak sido meletek. Ndak si. Tak
tutupi mendung. Tak tutupi mendung, serengenge rasa nyorot. Yo. Arep apa kowe? Anakku tak datene banjir, udan angin, mendunge buyar. Kowe cerai karo bojomu. Anakmu minggat kintir. Kintir. Gampang le. Aku dadi watu sing paling gede. Anakmu dadi watu sing paling gede. Gek apa? Nutupi cangkemmu iki lho. Ben ora omong ae. Omong tok lho. Ngomongne bersih desa kok iso ngendi. Desa kok terus tak ngkon ngono kuwi. Lah anak lho, masalah anak dijelekne ya ora iso to Pak aku, Pak. Bersih desa iki penting. Contone kados ngaten iki sinden Pak, lang kados kula kok ningali setunggal mon cekap niki, Pak. Ngono ngoten. Nggih. Umpamane sing kok tingali ndi? Niki. Oh, arepe kok condro dhisik ngono to. Mboten niku. Napa? Iki namung ningali ngaten. Nyapa dicondro. Angkat lu arep nyondro. Niki dereng sinten? Kabeh dereng niki. Ngantos jenengan. Pak oke. Sik, iki mengko iki mau ngene Mas. Sadurunge awake dhewe nembang neh iki tembang alus satu kali lagi. Napa Pak? Yo ngemutke wong sing tumindak kudu tumindak sing apik. Nggih. Okay. Ilir-ilir. Lah, karep kula ngoten niku lho Pak. Kersane niku ati saged ayem. Nggih, Pak. Niku apa kowe? Anake ra sida dadi presiden dadi ukel kabel. Oh, yo, sarah-sarah, kur, yo. Ilir, ilir, kandure, wosumire. Mau siap pundutane Gusmat Mas. Nggih, Gusmat iki pepunden kula nggih termasuk sepuh Desa Dungus. Dungus nggih. Matur nuwun Gus. Lek Pak Carike Pak Yuda. Pak Yuda nggih. Duduk Pak Yadi, Pak Yuda. Pak Yuda. Niku ngersake tembang kula sing enggal. Nggih, sakjane mengikuti. Niki cobi mbok niku wau sing tembang jenengan sing enggal wau sunane sinten niku? Pak Carike. Didhisike ndak apa-apa. Mboten apa-apa. Ayo bur. Ayo, ya diaturake. Rukune agama Islam iku ana 5. Tapi niki Puri Ratna Mas. Nggih, ngertos. Pur? Nggih. Mas Percil. Nggih, sing dalu Mas Percil. Nggih, sing dalu Mbak Puri. Nggih, Mbak Puri. Duki sampeyan wau, temu mriki?
Pau jam 7. Jam 7 sampun mriki. Sampun. Wes alhamdulillah ya ngene iki jenenge bocah disiplin koyo ngene iki. Mas yo mentune bengi jam 7, jam 8, jam 5:30 wis teko. Kuwi jenenge wong on time. Wah, wah. Bahasane anu saiki intelek-intelek. Ngene iki aku MC bareng. Ya sepencak dados srengenge ning lho. Aku saiki MC bareng Mas. MC manten elektron. Wah, jajah MC Titi ya. Jajal. Kleningane, kleningane. Kalau anak kibotnya tidak sudah. Wah, dikelilingi Mas Jajal, Mas. MC Jajal. Kleningane sembarang, yo. Kalau cik cik lo cik, gue mesti ngatain Pak. Lah MC ini nalu lah. Biasa gue lo dangdut Pak. Iya iya dangdut kita. Jajal pilih dangdut kita. Yuk, luar biasa pada malam hari ini dulur. Hadirnya masih bersama Kusuma Wardani. Kalau Adela punya apa? Yo, bareng-bareng dengan hadirnya campur sari Kusuma Wardani mengatasi masalah tanpa masalah. Gadian goblok mengatasi suta menjadikan bahagia. Iya. Kalau Munata punya sotik, lah iki lho karepku. Kalau Nyu Palapa punya brodin, siapakah dia? Kusuma Wardani punya puri, puri perdana. Maksud Adela punya alat Palapa ya. Ayo, leru. Kalau Palapa punya siapa, Bro? Brodin. Dan kalau Munata punya Raja Tumo. Sotik kan Raja Tumo. Oh, iya. Sotik. Kusuma Wardani punya Anda semuanya yang ada hadir pada malam hari ini. Adek Buri ya. Nyanyi. Wah, MC kok goblok ini. Nakoni kok. Nakoni penyanyine kok kaya wong nakoni arep ning sawah. Lah kuwi lah MC ngono kuwi Pak. Sing dia omongane ngono kuwi lho Pak. Mbok ngomong karo bojone, "Dek, aku wis mulai." Gak turu deh. Tapi aku nada yo. Iya. Wong cedok para tuane yen nggae nada. Bapak, anakmu cedok awakmu njaluk duit piye? Njaluk duit. Njaluk duit. Piro? 3000. Oke. Kaya ngono ge, Pak. Urip PMC kaya ngono, Pak. Karo guyu. Ah. Nembang, Dik. Coba. Ya lagune. Puri, lagunya Pak Poh ya. Oh iya. Pak Poh Eko. Wah, lah mau ngepo. Lha wis tuwa lho Pak sampean Mbak Piil. Lha aku wis seumur sik selawe. Yo dengkulmu sing selawe. Nadane Mas, nadane coba. Coba. Puri. Nggih. Nyanyi, Bro. Ngene yo ngene lho, Puri. Iya, yo ngono. Iya. Bocah iki sisi stres kok Puri sore. Ngomong sithik, ngomong sithik kuwi. Nyari jenengan. Oke. Disaksikan oleh obor tahu takwa. Lita punya apa? Ini obor coba apa? Lagunya apa? Aku ini Pak Eko lu sing anyar gitu ngomongin anu apa? Imbang ono ini pundutannya Pak Cari lho. Iya ya omong itu sama gigi lah apa nyanyi gitu lho rumah saku. Handai bisa ku menggapai bintang persembahkan untukku, andaikan aku bisa mengarungi samudra, aku ingin bersamamu. Hop. Lagu tahun pinten niki Pak? Niki nggih, nembe niki. Nembe anyar iki. Anyar renggal niki. Iya. Pak niki lah niki nuwun sewu lak umpamine lagu anyar kok ngene kan lagu piye? Ora usah nggih musik. Pengen rungokne aku. Andai bisa ku menggapai bintang. Kesengsem iki mesti. Akan ku persembahkan untukmu. Edanan iki mesti terus nanti. Andai kan aku bisa mengarungi samudra. Aku ingin bersamamu. Jarake rada adoh samudra, Pak. Jenenge wong nggih lagu mesti tau nglakoni. Aku mau nggih lagu sing mau, ya tau nglakoni. Kowe tau tet nglakoni? Iya no. Pak, sampean kesel. Itu hanya inspirasi, Pak. Loh.
Inspirasi seorang pengarang ini kadang-kadang berbeda. Beda-beda. Sosok itu berarti sama teko sapa Yoga utawa sapa. Lah ngono ora apa-apa. Nduk, lagu iki penak. Dinyanyine sing istimewa ya. Jangan sampai mengecewakan Om sama Kakung ya. Loh. Ya Om. Ada Kakung Eko. Aduh. Enggak kuwenak. Mas Yuda, selaku sekretaris utawa sekdes utawa Mbah Care demene ra mung arep tembang iki. Lah nggih, yuk. Bro. Yuk. Yo, dadake Mas. Asik. Asik. Bersama
saya pak menyentuh lagu ini menyentuh saya ini itu jembatan kalian ini itu pas terus sing nembang oleh Genduk Puri jadi pas kalian pas jembatan lingkup lagu itu dan kesucian syair antara syair dengan apa musik sakit klub tiga rege sakit klub sepuneng dangdut dangdut maka tidak saya ngakin meleh jeng dalu jeng kenapa pak? Monggo dilajengaken. Loh, litase kadang. Sik to, nika. Napa ne? Anten krawan. Tet. Nek bajul. Kira-kira kowe. Kira-kira. Kowe aja jeneng aku najis mukul ado. Nek bajul tet. Warnamu kok ya kleru karo kancane. Iya, kancane biru kok ijo. Ijo-ijo tuwek pisan. Rupamu kayak lumut lho isu iki. Aku yang menyesuaikan. Menyesuaikan piye lho kancane ngomong. Biru, oh siap lumut api, teletong ya lemah ini cedak sawah, aku tak ijo-ijo ya iki, yang genah ya iki milu jeng dalu Pak Eko milu jeng dalu jeng jih, alhamdulillah dangu mboten kepanggih luar biasa pripun, parwatosipun Pak Eko alhamdulillah sae parwatosipun ya yuk genah no uang ini paling gak iki awake dhewe ketemu alismu gudi maca ning mualis sosok lengen ning mburi rumah boneka Mas. Mau sik padang, mari ngono suwe-suwe kukut Mas. Panjenengan pancen nggih sibuk dadi mboten maido. Mboten kandel-kandel le napa niku nembang. Lah dadi waranggono. Waranggono. Niki sing katemben iki dinpus Pak. Loh. Ini apa impus mbok pamer nih Bang. Ya petang dino impus merongos. Kain mergo saking sibuk. Lah aku kan termasuk pesinden jarum super. Lah kok iso? Jarang di rumah suka pergi. Tadi ngantos kula kecapean Pak Eko. Iya, saking larise ndo. Larise. Lah niki wau nembe teng ngene bong. Nyapo biayane kono lho kowe nyapo biayane rono lah kono lah ya markasku to Mas lah Pak supi iki kulino ngomong-ngomong kulino rono tak tonyo we sosialisasi nyapo wedo wilayah bareng sosialisasi maksud iki iya nanggap lho nuwun sewu Mak Cange kalian baik lek panjenengan dereng nembang ngoten rumah kula niku nek ngangen-angen lah dereng penak Mas. Niki nembang niku sembiara. Niku sing badhe kula aturke Pak Eko. Mumpung ketemu kalian warga masyarakat Dungus. Nggih. Apa to? Tembang sing cocok nggo warga masyarakat Dungus. Iya, ya tembang sing cocok ya tembange cah saiki bikin aku kesel. Tiba-tiba aku melayang. Kuwi lagu cah cilik-cilik. Ya butuhne awakmu apa? Paling gak iki anak-anak tahu, orang dewasa juga tahu. Piantun sepuh ya ngerti. Sinden profesional kok. Ya ora. Nembang ya iso. Joget ya iso. Ngubene BPKB-ne kancane wis saiki rong metu. Ya iso pinter. Kuwi masalah pribadi. Ya ya ya. Nyapo digone ning kene. Ya ngilingne. Ngilingne. Masa tanggapan punya lali. Alhamdulillah niki saking ramine tigang wulan niki. Kula kalau ini pun tanda tangan. Lah, tanda tangan apa? Tuku mobil. Ora, Mas. Apa? Omah aku tak gadhe. Ora leren kok, Mas. Ora leren malah. Panjenengan napa jeng? Umpama nembang ngoten sakniki napa sih? Nembang iki nembang sing masa kini. Lah, sing bocah cilik roh, sesepuh roh, Encih. Pemuda roh. Nada, pakai nada apa? Pakai nada apa enggak? Gaya gamelan apa gaya? Musik. Musik nggih. Nggih, nggih, musik. Wah. Nadane apa? C, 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 C. C, C, C. C. Bikin aku kesel tiba-tiba aku melayang duduk kuwi Mas apa Jan sing aku sing pancen iki ya apa-apa iso duduhno kemaluanmu nduk kemampuan Mas kemaluan terus Mas tak duduhne apa ora kemampuan iku lho rumangsaku kok iso dadi kudu ngerti awakmu iki nada iki penting begitu berat lupakan Rehan apalagi Rehan baik aku iki lho lagu mesti uwane aneh lho iki ora padha karo kancane kok ndak dicocokne karo nadane ora dicocokne mbok cocokne kare
pomone lagu lah cejret lagu apa lo langsung ngono kuwi la yo iki liyane yo liyane yo liyane wong kok ngene kok ayo coba wong kok ngene kok tiba ceng paceng ke maling maling ke yo mesti batang ngeri aku sedih aku ngerasa deh kamu orang pesane karo lagi wih sio sio karo sinden lah kayak ketemu kelaru terus ya nanti pandang toko kene toko toko apa cerdaannya ndak apa-apa pandang kok kono dikira sinden dia penyakit tumor iki wejan kesabar nung sabar mau rumah sakit iki yo golek duit mas yo go nyukupi sing ngomong gak telek lencong yo kamu itu jangan merendahkan seseorang kok koyo ngene kok apa gerai sabar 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 wong iki kudu sabar lan nrimo yo wis to sabar kuri sabar yo sabar sabar iki dodonya apa kok malah kene mbok arek iki apa to iki duduk sembarang sinden nek arek iki wis nesu modot lho mas mas layak gundal gandul kok rumang saku nembang oleh ku delik ne perimpen kok sama mbok bangi mbok sing apik nembang mbok sing apik kaya mbake mau lagune sapa Pak Eko Eko iki imbang ana katresnanku. Iki mau. Lagu mau. Lah iya lagu apa lagune? Oh, mau lagune Pak Eko. Iya lagune Pak Eko. Lagu panjenengan gadah lagu anyar? Kathah-kathah. Niki lho, kula niki termasuk nggih pesinden nggih, termasuk musisi. Oh nggih. Atus teng griya niku kula nek anu prei ngoten niku. Nggih ngoret-ngoret. Oh, gawe syair. Nggih, boten, boten. Wah, wow, kuret-kuret tembok kan anu rati. Aku dhek ngomong, awak dhek iki ndonga muga-muga selamat. Nek karon awakmu duwe lagu yo. Kembang ati utawa kangen suarane Pak Eko niku lagune napa Pak Eko? Yo akeh, kae mau. Niki wau, aku duwe my god. My god. Iki lagu opo? Yo, meneng omah kene. Kula niku pun damel wonten sedasa lagu. Tembang katresnan. Lali anak. Duda. Anak limo, banyak. Hmm. Akeh, 10 mas aku segawe. Judulnya wes enek kabeh. Judulnya wes enek. Sing urung apa? Launching. Saire mas. Walah, yuk podo ra enek. Nembe judul tak mau gue. Lele judul tak kanya nih so nulis. Ayo. Goblokmu. Jamelan. Lah. Aku susi kram mau tengku pak. Susi dari ketenan aku. Bah, pira-pira. Bisa lagi jamelan apa mas? Kes. Pelok sampai kingko sampai enggak iso tak dongak nih kena ricin dulu tenang ben gamelan ojo ngono gamelan yo gamelan pelok padhe mana-mana iki dilasae lasi pager apa piye ndas dilas ya dilemke lho ndas kok dilemke ora apa-apa ente nyanyi lho nek klothok sak kulite ya ora masalah aduh kok mesti ngono kuwi nyapa yo wong ayu yo beda to mas sapa sing ngomong ayu lho tapi antun kene ngerti to lah kene lho sinden sing nganggo kebaya ijo nek disangcan ayune kimplak-kimplak ya duduh gule iya duduh gule wis enak sesasi dadi basa duduh mampu dadi rembange napa iku nemen lagu sing campur sari mah. Oke, okay, oke, okay, oke. Ben ngerti. Iki kan ku pemuda. Gua pemuda. Aku tak lungguh enet. Iya, Mas. Anak ngerti. Aku lungguh enet. Yo, jangan lungguh. Wes, petengku kram rasane sing jen. Batang e sangel jak momongan. Dino. Apa? Apa? Apa sih apa? Kok tak jiyek. Dino Minggu iki lho, Mas. Yo. Lali janjine wi, lali janjine. Lali janjine. Aku ora apal judule. Loh. Dino Minggu sing tak tung ku ingat ning tawang mat ai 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 wes pak wes pak wes pak wes enggak tau ngalih-ngalih tapi lagu liane orang nunggu lho mas aku anggar nyanyi lali janjine kok mesti ngono ki nyapa berarti kue ki cak lambemu ki ilate kaya ilat ulo arek ki susi tak ngisi di sini ojo ojo dadat wes nyantai aku ini bolak balik anggar nyanyi lali janjine jajal nek pelok liane mas liane upamos liramu set aduh
kula pelok mesti jangkrik. Aku kumbang nyidam sadar. Bener. Opo. Wis aja pelok, aja pelok. Mesti ngaten to, Pak. Nggih. Apa perlu kali selendro? Selendro. Wong selendro kayae ora, Mas Ketok. Iya. Kok nek nganti der nek Ketok e, Mas Ketok e ora. Takon mudhun tenan tak uyuhi tenan wis. Tenan iki. Yen liwat aku kelit. Mudhun. Pak Eko, lambene mboten kenging niki. Lambene niku ilate niku mungkler mlungker memburi dadi lambene. Loro lagu ngeten iki dader. Sonten blitar. Ning mustika tuder. Meneng lambemu, Pak Lintune mon, Pak Lintune mon. Geger gara-gara awakmu ning blitar sing dikrasane sing dader. Lah nyamuk awakmu lho. Niki Lintune mon. Iya, Mia. Mia. Mia ambek Anip. Sinten? Mia ambil Anip. Anip. Jarak Mia kari Anip. Dan itu yang ini gitu yang gaungguk zong gaungguk aku lagi zong bola balik dar lah iki jenah ki kenah sinden ki halus mas ora koyo aku jane yo halus dhisik iya yen halus kowe glepung turunamu nuwun sewu lah niki nek nembang kedah sing halus napa umpamane napa mas umpamane mbok pilih damel gamelan ngaten sing halus ta niki umpamane nggih kathah Pak Eko lah yo sampean kae conto kados niki wau kados sing diaturne Bariti ini kau, ini kau gak sae. Tapi pertama dihalus dia nak manggil si gerak tang linggingi. Lali janji nih gak sakit. Lali janji nih. Gitu. Kemenane Priyanton Kediri dan sekitarnya. Angge. Langke ngaten. Tino minggu. Sing tak tungder ini kau bang. Jajal saya pak. Engko kayak katut begitu. Jajal. Sopo aku wingi yo ora lho Mas, yo bengi iki aku lagi dader. Ayo, apa emang dinone kuwi ya ngono kuwi apa ora kan ade laro dijajal. Karo jogetane anu lho nggih lho Pak niki sampe meniti Mas. Nggih. Di ayo bareng. Ayo. Dino minggu sing tak tungker. Oh iya Pak. Gamelane Pak iki Pak. Gamelane ketularan. Ngono nyalane aku. Aku ki wingi ora Mas. Iya. Apa iya iki? Angger petuk karo Mas Gabong iki lho. Bagong. Ya iki sake ngimbangi dengkulmu kuwi karo Mas aku ya ora mungkin karo Mas. Coba nduk lak siji jan-jan akeh ora. Peragaan. Coba. Peragaan iku dino minggu sing tak tunggu. Kowe karo peragaan nduk dadi ndak iki kowe iki ape ketemu karo pacarmu sing dino minggu sing mbok tunggu ning awakmu. Sing ati lho nduk. Jajal. Ayo coba. Rotok maju nduk. Rotok maju nduk. Nah. Hop. Coba njlungup engko. Kono ayo. Ayo coba. Dino minggu sing tak tunggu terus kowe ngajak ning atawan nangku hop jono ngene lho kano dadi sindene nek centile dadi rada ngene dino minggu sing tak tunggu madono ini kowe ngajak ning atawan jadi kok peluasaan nih panggung ini api penguasaan no penguasaan orang misalnya ini indil aja nggak aja lali lo indil lagi indil ini lagi n ini nago n le ojo nago tendo sok ayo reset nih tino aja pak tino minggu sengat tunggu Jong ini lho dino minggu sing tak tunggu.
Dadi rada jinjit lho, centil lho. Ha kuwi akhire rada ketoke kaya beh memuaskan lho cah wedok. Ya jane. Dino minggu sing atunggu. Kowe ngaji. Awas, ning tawang mangku. Rene. Asik. Eh sing kedua. Ayo. Suwe-suwe kaya dengek. Iki centil Pak Beto. Lah lagu dangdut ra kaya ngene iki sebab iki kecentilan. Lah ki ngoten to? Pak Undang. Tang batang lah ya ngono to. Dah, aja ngono. Kowe iki bisik ya aku. Aku ya iso. Ya ya mari ngono awakmu. Cuk matir. Lah kowe nek dere masalahe gak kene. Ayo. Yo. Ayo. Tangane kiwa, mikir tangan kiwa. Ah, nggih. Lah, ya ngono to. Urung kancing. Ini urung wayahe kok iso. Ya jajal Pak, jajal ora apa-apa. Ayo coba. Dino minggu sing tak tunggu. Lakumu bagus. Waduh, aku melok pae kok pirang taun. Akeh taun. Cek tas iki iso banyol miyai. Asem arek koyo iso. Ya. Ya, ngene lho. Ora terus mlaku mung. Kuwi malah kaya mentok kuwi. Kudu iso ora iso. Tapi malah api ngene kok rumahku. Masa, Pak? Alah, api ngene kok. Saya ngoten to, Pak. Jajan kok balen ngono. Bener. Sing marane bojone demeni nek mergo ning kene iki ngono. Lah, mlakune iso kaya cuyu. Coba. Ayo. Saking gregeten ya. Dino minggu sing tatu. Kuwi enggak. Dok, nak kuwi ketoke kenceng manis nanti enggak aku nang. Enggak kena, Pak. Wis kon nembang biasa. Sopo ora? Selesai. Wong nek angelang ning omah atau belajar ya ngono kuwi. Mulane nek wayah pre iki ning omah kudune belajar. Mbok moro ning omah kono. Iya, ya, Pak. Diceklek goblok. Dina minggu sing tak tunggu. Gedang sewu kowe ngerti nggone ngonoan. Sapa sing ngomongi? Sapa sing ngomongi? Mbak Supiir. Apa iki? Apa? Lambemu. Lambemu lambe bosok e. Enem pang kuwi sing api ya, Dok? Ayo diterake. Ayo, kalau kalau Pak posisi salere mesti Pak Supiir. Kalau balik Pak Supiir. Ayo. Yo. Ooh.
suwe sae. Niki suwe grupak. Wah. Cintaku sekonyong-konyong kadel. Anin. Ayu sing bako lempel. Saya kok wis kau kenal karo bocah iki to kowe. Dangu niki pun Pak, iki gandeng aku mbiyen. Oh, dangu niki. Oh, lamu genak-genik. Alah cah. Iki ne cah gabru ini lho iki asline. Dalem ngendi cah yo? Kulo Blitar. Oh, padha Blitar. Nggih, padha Blitar. Iki tak anggap adikku dhewe, Pak. Aku nek sidan sakmene-mene iki tak anggap adik. Ngono kuwi. Jenengan percaya napa mboten, Pak? Ndak, Teh. Eleng-eleng adik kanca. Kuwi tenan. Jajal lek saka kayaan ngene iki umpama nembangno apa? Iya nadane C coba C. Ayo. Nah tak gandengne ora masuk. Niki kali kula mawon. Iya. Nah kaya bocah kaya ngene iki wis aja mbiyen sampean tak ternik mulih tahun berapa, Nduk? Suwi ya, Nduk. Nganti gak eleng mas aku sampe suwene sampean ora tau numak. Aku anyar-anyari ning kene, Pak. Ya wong lanang urang tanggung jawab ya ngono kuwi. Lah nggih to makane kula kabur ning asline nggih ngoten niku lho. Ya ngono kuwi. Lah aku terus akhire kedanan karo Batang iki. Adane C. Batang. Ninaku kangen. Kangen karo sliramu. Sawang-sawang fotomu ning dompet ninaku kangen karo sliramu tak elus-elus fotomu ning dompetku. Kowe nyapa pingin kaya iki pingin enggak nyapa pingin apa ora kowe lanang apa wedok biasa kowe lanang apa wedok lha kowe wedok jajal ben digantung bene-bene sak cedhuke aku ini yo menyesuaikan kondisi lha ngene iki dadi iki wedok lha iki dadi ngene iki yo lanang to mas oh iya mlakumu sindene kimplak kaya duduh pendut. Jadi lanang. Lah iya. Nin. Apa? Apa? Nin. Ate nane to. Nadane iki beda. Aku lagune kuwi malah aku ya beda no. Oh beda. Ya iya no, nadane ya nada dhewe no. Kuwi wae kancane. A minor. A minor, Mas. Tok gedang kluthuk. Tok gedang kluthuk. Gedang kluthuk. Hey, tok gedang kluthuk asik. Tok gedang kluthuk asik. Tok gedang kluthuk, gedang kluthuk. Efek gedang kluthuk, sirah mumet mantuk. Tak kira dangdutan jebul pitik padha kluruk. Sik aku joget, goyanganku loket asik. Aku ning toilet, tibake aku nyapa wis mecret senep hargai seorang wanita. Hargai seorang wanita. Orang perempuan. Ini ibarat ibumu dhewe. Iya ya. Wong iki ibaratkan ibu. Ibu menghargai seorang ibu. Aminor. Aminor iki lho. Kaya iki lho. Ngene iki. Iki ibarat ibu e dhewe. Lah ngoten to, Pak? Lah kok. Bener, Mas. Wedok masalahe. Mas Bercel oleh salam kok gene Pak Haji Basir. Oh nggih. Alah, Pape. Jitu toh? Jitu. Apa ini? Alah. Ini kok senengane anu barisan. Barisan. Barisan.
Ayo wayang, Pak. Badhe wayangan niku. Oke. Ngono. Ya ya. Ya, Pak Ji Basir. Ya. Ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Mbok Iro kembange kau titi kaya ya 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 mas ibu dan udunan kayak aku ngerasain udunan nyanyi tekan titi iya mas cacik nih yuk terminal ngayo enggeng matiot ngayo yuk duet lagi enggeng enggeng pak lah asik ganin halo mas gue lo tak gulain yang titi karena tau ketemu jari yang titi saiki aku melalui
Arabia. Wah, jan. Cocok nek karo sampean. Alangkah. Wis sepel berarti wis tahu ketemu. Sareng kepanggil lan iki lare niki. Nggih. Sareng kepanggil ketemu tiba-tiba niki mriyen bakul kroto bejane. Kula gak bakul kroto iki lho. Lah, pakan manukku. Nggih. Teruske. Nggih. Wawa. Lah iki. Iki lagi karo kuntet iki. Iki. Oe etopel wong lekan kolek momo. Niki blanda ngomong lan lupa sepira. Aku cilo mas sampean aku cucilo. Kulo rontek sejarah kini ngalu ngomong. Awan-awan ni ngoblos dari kacol main. Awan-awan ni kaku urapan main. Neng semayang mas tumpuk ngomong. Lagune iki mau eneng pamundut gubuk asmoro. Lah niku, Pak. Lah jenenge wilayah Kediri lah gubuk asmoro niku jaranan. Remenane priantun. Lho, kowe aja riku olehmu gerak. Aja riku, Pak. Gerak sing tenanan. Coba obahne sing tenanan aja nganti ora tenanan. Ya ndak ya. Pecayu? Nggih. Iki lek jak momon pancen angel ning lek obah ben pinter. Nggih. Kula tingali, Pak. Tingalono. Jenenge wong ndok pengen roh dadare, Pak. Yo. Mas. Pengen roh kuninge. Lah, telek. Pengen roh ambune, Pak. Ayo. Dudahno, Nduk. Dudahno, Nduk. Telekmu kaya apa? Aduh, nyapa telek. Ada telekmu lho. Ning aku dadak majari lho, Mas. Ngene lho, Nduk. Lambone majari. Sing majari sapa? Om majari apa toh? Diajari. Diwarai maksudnya. Diwarai. Iya, diajari. Sing warai iki Om, Pak Bo, apa Batang? Apa Akung? Saman pilih. Pilih. Milion, Nduk, milion. Aku sapa-sapa gelem. Lah. Lah kuwi ancene sapa-sapa gelem. Ya wis. Nek ya ancene kaya ngono kuwi seneng aku, Nduk. Dadi jajal nadane. Ancene kuwi nyocok-cocok. Kae piye toh? Wong ancene kuwi iki yo tenan. Ya, Pak. Kok meneng iki bodho. Ojo meneng kowe. Lah kula mboten niku no. Lah iki apa sanes ora level kowe? Ora no, Mas. Wah, iki ora level kowe. Bocah ayune koyo ngene kok. Nek koyo ngene iki ta mempesona. Alah alah akeh tunggale, Mas. Aku paling gak. Lho. Kok koyo ngono kuwi lho nyak. Gak boleh ngono. Coba nembang sing enak, enak. Ya kemrampu iki baju. Jika kau bertemu ajalmu nanti. Oh, marah bodar. Apa bongko? Iki jalannya gubuk kasmoro. Gubuk kasmoro. Iyan. Tapi dah. Caca dirusak on ada nih. Picek kok. Coba. Iyan li. Jaranan kedirian lak munjuket kaya apa? Pengen roh. Engkau lah ancamnya enggak pas. Tak pas nih, alah alon-alon, pokoknya alon tus pas. Joget apa kok tas alon. Nah, ya dicontone dulu. Ngene lho, ngene lho. Jajal. Yen liwat jajal lan joget Kediri jajal piye pengen ra gue. Ayo, tangane, tangane. Kedap langen nih, ngene lho. Lah. Ngomong apa? Ini lho salengen, salengen. Lah. Ngepas nih. Cangkremane salengen. Yen liwat aku kelingtung tuk tung buka ngono lho dadi karo mendeli karo sam samuji samboyo samboyo jajal lho samuji sup Supriyatin tangane lho tangane ngene lho nih dadi lho tuk ngene nah kaya wong dadi lho Pak ya oh ya alhamdulillah ya. Tangan iki bener iki bener wis bener. Bener samono bener. Aja cedek-cedek nyekel mbakmu dhewe rata-rata iki. Aja aja. Ngene dhewe nang nyekel dhewe. Aku tangan kowe kok ngene to Mas. Apa? Iki apa? Mas, deplok jagung kowe. Lambe sampe bosok ae lho. Ayo. Yen liwat ae, Jo. Piye Mas? Ngene lho, Dok. Nah, karo mlirik. Yen liwat aku kelingan. Lah, biyen tak koler. Lah, sampeyan kuwi lho.
Dadi lek enek wong suwit-suwit, kowe lek jajal kowe sing anu ya. Iya, yen liwat aku kelingan. Kaget langsung. Dadi lek enek wong suwit-suwit kaget. Ngono kuwi dong. Emang lek jaranan ngono kuwi dong Kediri kuwi. Jajal dalem ayo, sini, Pak. Ayo kaget, ayo. Terus. Iya. Urung kok bekas suar suruh iki. Picek tenan jeng ngono Mas. Asal cedek-cedek nduk nyekel mbakmu dhewe to. Nah, nek dhuwur sirah, tanganmu lho, Pak. Tanganmu ku sing apik. Lah, iso pore tanganmu. Alah, alah. Pak Poh kuntet iki kaya ngono iki Mas aku. Ayo. Ayo, ayo. Yen lewat aku. Proses. Ju. Menterleng. Kaget Rono, kaya amarani Rene lho. Iya. Oi. Ngono lho. Iki opo? Opo enek wong dadi yo. Oh, kuntet iki. Ora, kuntet arep pertil ketok nuap sungkem. Iki cawe do sik lugu kok sampe lembok koyo ngono rumah aku. Ayo diaturake. Ayo. Aja alulakmu guyon neh. Sare-sare. Sare-sare watone oleh dadi wis ngelak. Gremat-gremat watone selamat akeh ngoten to, Pak. Nggih, Mas Pertil. Monggo, diaturake. Yo. Ayo. Mari ini jaran Mas. Jaran anak joget ngono lho, Dok. Good.
Pak Ki Eko Presdianto. Iya. Saking Tulungagung. Besule. Iki besule mangklem. Dal bulur besule. Iki Mbah Lurah Tunggul Sari. Pripun? Kecamatan Kedungwaru ya rawuh. Oh, rawuh. Sak rombongan Mbah Lurah. Nggih. Ya ya mirsani. Wah. Sampun ningali. Iya. Iki ana ing Pamundut, Mas. Alah, lha kok kowe mawon. Hah? Saking kula Mbah Lamsu, Mbah Lams. Mbah Lamsu niki mriki. Mbah Lamsono apa Mbah Lamsu? Mbah Lamsono niku. Nggih. Mbah Lamsu. Mbah Lamsu. Nggih. Piye ora iku saka Ploso Kerep. Nggih, nggih Ploso Kerep mriki lho. Heeh, Dungus. Dungus mriki lho. Tunjang Kediri. Nggih, leres niku. Nggih. Ngersake sambel kemangi utawa kembang rawe. Alah. Niku Mbah Lurah Pak Supiki. Nggih. Iya. Rek, ayo rek. Melaku-melaku neng tujung Iwang Re ayo re Rampi-rampi kebarengan Ca ayo ca Sopo gelem melu aku Ca ayo ca Boleh kenalan ca ayu Kalau itu aku kemumpah foto Masih omong Dengerin lelaki lengko Ya Diwang Prabowati. Wang. Nggih. Niki Wang. Sae Pak kok. Kula remen nak nembang niku, Pak. Apa? Ja dipikir nembang. Jane swara pira lho? 6. Swara 1 2 3 4 5. Nggih, ae Pak niki mau. Enduk, rek, ayo rek. Nduk nembang pamundutane Mbah Sumi'i. Nggih. Mbah Sumi'i sapa to, Mas? Mbah Lamsu. Lamsu, nggih. Heeh. Leru aduh aku. Mbah Lamsu nyuwun sambel kemangi. Sambel kemangi utawa kembang rawe pilihan. Kembang rawe wis pilihan sing di kembang rawe ya ora apa-apa. Kembang rawe mawon. Nggih. Kembang rawe mawon. Kembang rawe nggih. Kembang rawe ceritane wong kembang tunggal sak rawe niku. Kumpul. Ya, kumpul kembang. Kembang rawe disambel kemangi. Anu mon, Mak. Niki jane bocah iki plin-plan. Iwang iki jujur tak bianteng ning kene kok. Ngapa? Matur nyuwun sambel Iwang. Iwang atur sambel kemangi. Oh, sambel kemangi. Ayo ngomong kembang rawe nek tunyu ngene kene rasaku. Diaturke ya, Mas. Lah sambel kemangi lak nggih nganu to, Pak. Lak langsung mawon mboten usah iwang buka celuk. Bukane kendang Pak niku sambel kemangi. Nggih, tak tudlang. Tak tudlang, tak tungblang. Mo nem. Iwang nika nyuwune. Nuwun sewu, Pak kok. Iwang nyuwune kembang rawe ning diganti sambel kemangi. Ya wis.